Sandalku selen. Mergo kesusu. Asale kanggo sandal kok ning susu. Ning bawen Pati. tuku rokok. Desa samben nanggap dagelan pekok. Prabu Rama Pancawati. Ben nggih wae, terus. Terus Ya kongbo. Lah sing kobong Neng, ayo neng, sirah gundul kok dijeneng. Neng, ayo neng, sirah gundul kok dijeneng. Kawin kampung rano rakate, atine bingung rano duwite akhire. Ngecol kiri sekap sekrep. Bu Cangik kula Bu Sarsini badhe nyuwun gending camping gunung badhe kula caosaken bapak-bapak ibu-ibu keluarga sampeyan sedaya lan kagem bapak ibu dukuh sampeyan. Oh iya matur sembah nuwun. Sugeng dalu Bu Cangik nyuwun tembang kadung tresna lan liwung katur dumateng warga sampeyan lan sedaya pandemen Ki Sena Nugroho ing nyekar Mbak Tatin saking Adanu Murti Argamulya. Ya. Pirang-pirang yo Mak. Iya. Ki lho duwite rung tak tetel. Heeh. Aming 100 kok le ngeklik ping 5. Atene ra kena dienggo. Ayo. Ya wis ben tak nengke wae. Lambang Sari, yo Banyumasan saking karep gentingan godian kagem Bapak Ramlan anggota Dewan Kabupaten Sleman so kagem Bapak Lurah Edi Utomo Lurah Sidoagung Limas Sutiman Waranggono Nyai Prastiwi. Nyai dadi leluhur no. Iya. Matur nuwun karep gentingan amin. Ya matur sembah nuwun. Ya. Yo Ki ngaturi bintang tamu loro no. Ya saka Wedang karo ndi? Ya. Ya, sapa Mas Gareng Rakasiwi karo Mas Junet. Oh iya. Daturi jumeneng no? Ya. Ngati-ati iki Mas Gareng iki liweruh ming kari sesisih. Kok iso mripate kena virus. Oh. Kok kan nganggo lensa kena virus dadi kena penyakit. Ya. Kuwi lagi digoleke moto ning luar negeri no. Oh. Arep takon ganti rating motor ra gelem kok. Malah HP lho iso kelap-kelip lho. Nah, yo sewiyah. Ya ora suwi-wiya kok ya. Matur, Ayo sing. Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok kuwi nek kuwi nak ora dirangkep to ya. Cah ora tau melu pengajian ya ngoten niku biasa. Nggih. Kudune iki assalamualaikum dijawab karo sing para tamu kuwi waalaikumsalam lagi kowe. Kandhane sing kudu arep para winasih sing ngendika sing uluk salam bakal entuk pahala. Entuk ganjaran. Sing wangsulan. Entuk ganjaran. Nek tak pek kabeh rak mrupuk nang nggonku. Ngono Mursa to. Ya ora ngono perkara kok ngono kok tok seliki mbok ya semen. Jenenge murka ngono kuwi. Nah, kandhani kok. Kandhani. Iki nang tlatah kunci to bujane. Samben. Samben. Oh. Ning samben kuwi papane rejo kaya ngene lho. Lah iya, mongko mung disambi ya. Lah iya. Kowe iso rejo iso gawe ipal. Ipal ki pisanan ngadiseni kowe ketok sesuk iki. Terus Iki kon bangsa reget dereng. Lah ya kowe limbah masyarakat to kowe iki. Ya ora kok Mas Junet kok limbah masyarakat. Padake wah kaya kowe rupamu kok kaya wedang sing mau giri kae. Wedang apa? Wedang woh. Nek panganan ya kaya panganan kundhong kowe iki. Endi apa? Miletek. Nek kok aku ya ora wang. Kowe padake miletek yo Obama nang Indonesia iki mak miletek. Dengar golek miletek kok. Padake kuwi wis kajuara tekan ngendi? Ya iya ngono kuwi. Nek wong dipun transit teng pundi? Daleme lek mendo. Nek kula mriki ya monggo jarene Pak Sugeng nggih. Nggih. Oh, Pak Sugeng iki cetha jenenge Sugeng. Sugeng S U G E N G. Satrio utama gagah elok ning geleman. Geng kuwi wae. Wong Sugeng kok geleman. Lho gene iki maksude nandang gawe apa wae iku gelem ngoten lho. Entrengan maksude. Lah iya, apa-apa dicangke. Kok apa-apa dicangke iki, Mas? Entrengan. Oh. Wong apa-apa entrengan. Sosialisasine ya apik, slamet donya akhirat insyaallah. Amin. Ngono kuwi wong kok senengane wong seneng donya abot, sok mati kok seret ngono.
Kaya kowe kuwi padane kowe munggah swargane angel gegaduk-gaduk untu. Ya nek sing jenenge swarga kono iki wis demes kabeh. Ya ora kowe nggo ciri khas sing tak jabut mau sapa ya? Lah liyane sesuk kuwi menungso kuwi rupane dadi gawe padha. Nek wis ning alam barzah kuwi, kowe nggo niteni khusus kowe kuwi, wah iki sing cangkeme rada dawa aja net iki ngono. Terus gebuk malaikat. Gebuk. Aku ora kemurungsu kok nek kowe arep dhisik-dhisik. Ngono sih ora masalah. Betulno ki aku wis uluk salam karo Kisena Nugroho barang. Sesuk pokoke aku nek mati rasa do layat. Lho, Kanca kok ora usah. Lho mergane apa? Oh sikek kowe. Mosok kandhani mayit-layat Mas do mlayu kabeh. Malah medeni. Ya ora usah ngomong sing medeni-medeni. nggih. Iki acarane Merti Dusun kok Merti Dusun. Karo ucapan terima kasih pembangunan taman kanal. Taman kanal-kanal. Benten niku kanal iki tegese iki bendungan ing cilik. Nggih ta, Pak? Nggih. Kanal to, nggih. Nggih. Oh, taman kanal-kanal lah ya kene ngono wis kesusu kan. Masih ngene ngene macane taman kanal iki lho. TK Taman Dopocen apa Taman Kanal. Iki dadi nek aku salah nyalahno Pak Ketua Panitia kae. Taman Kanak-kanak, jalan kampung karo bangket jalan. IPAL. IPAL iki apa? Instalasi pengolahan limbah. Wah, limbah iki werna loro, Reng. Ana limbah kako karo limbah putri. Oh, cangkeme do leceng kabeh. Omong-omong. Kuwi simbah kok limbah ora. IPAL iki ngono. IPAL limbah kuwi tegese apa-apa iki saiki kan sampah barang iki kudu nek ora ditanggulangi secara dini wis membahayakan. Terus sampah iki dibagi pirang-pirang bengkangan. Sampah organik, anorganik karo kowe kuwi sampah masyarakat. Sampah karangan sing anu ora BLH ning dinas sosial. Lah ya kuwi nek sing organik iso didaur ulang tegese iso nggo pupuk, iso nggo gawe gas. Kuwi terus nek sing anorganik kaya kaca beling kertas lan liya-liyane sing ora iso didaur ulang plastik. Aku seneng anggere entuk kanca cerdas ngene iki. Aku teke ancar nganti metu kuping kok. Kuwi ora kok mergo pinter ning bosok kuwi. Kuwi penyakit Del kok njur pinter iki ora kok njur metu kuping iki ora Saking cerdase. Kowe tak iki kowe tak takoni sing iki cah cerdas kudu pinter. Cetha nek aku cerdas-cerdas. Jonek. Gajah sembunyi di mana? Alah gajah ki ndelik ya nek ra ning kebun binatang ning alas. Mas, kowean skripsi. Ngeyel ki aku Gajah ndelik ning ndi? Ning alas apa ning kebun binatang? Ora. Ning ndi? Ning kiwa tengen kene. Ning kiwa kene. Heeh. Aku ora ketok. Oh jenenge wis ndelik kok ketok iku. Nek ora aku jenenge ngingo. Wah, cah goblok. Ora cerdas. Wong ndelik ya ora ketok, ndelik kok. Ndelik kok ya. Cah bluk. Nek gajah iki sikile piro, Rek? 4. Nek pitik 2. nek ula Ora ana sikile. nah iki pertanyaane apa ula kok ora dine sikil? Binatang melata. Goblok berarti. Reptil. Ora. Lah ngopo? Ula kok ora dine sikil? Oh. Nek dine sikil nyokot. Kok lu kok nyokot piye ta kuwi? Wonten ula liwat ya setus tok ning sikil. Ceku cokot cek. Ah, nek kuwi mae wong, nek kuwi ora cerdas nek kuwi mergo. Ah, ora cerdas iki. Oh. Kok kok ngaku wong samben iki cerdas-cerdas e watake. Iya. Koncoku nek kene Pak Kusmiadi. Oh. Wis sah kok wis tenang wae wis. Oh, Wis transfer. ora ana mas. Nggih kuwi lemari iki kok aja lali karo panjenengane Pak Timbul. Nah. Iki kok kuwi saka lara-lara saka kono. Ya mulane kuwi. Pak Timbul ora aku wis kok saudara. Tenane Rek. Angger ketemu aku saudara siapa? Kuwi ra tepung jenenge saudara siapa iki? Lah kok muni saudara? Nek karo aku jelas, beliau iki Pak jenenge Pak Timbul iki masih ada kedekatan emosi lah. Wah. Karo kowe. Oh, Iya. anggo tak cedhaki emosi wae. Ya beda kok. Ah, ya kaya Pak Timbul Demers kowe rada kedawan ngono kok. Pak Timbul iki piyayine lah. kandhang. Oh, kula wingi ketemu sadurunge poso. Pak Junet pripun anu kabare? Jobe pripun wah sepi Pak sak yuta cul. Wih, dia. Sadurunge bodho, ketemu neh Pak Timbul. Jobe pripun Pak Junet? Wah, tasih sepi cul sak yuta. Sak yuta dia. Bar poso bodho, petuk neh karo
Heeh. Mas Junet kabaripun pun alhamdulillah pun didongake Pak Timbul sakniki pun mulai gayeng. Oh. Nggih pun nek sing 2 yuta wingi bali 3 yuta nggih. Ah ya ora watake beli kaya ngono kuwi. Nganggepe kaya potang wae. Dadi disilisik ketake. Nek kowe apa-apa biru nek biru sing wis diparingi wis dilalekke. Kuwi jenenge nganti. Wong karo Pak Timbul mesti dhuwur kok nek ora. Heh? Nek Pak Timbul misale ngersaki kowe ngono kuwi. Aku ki Pak Timbul kuwi calon wis dagelan 20 yuta nek ora Pak Timbul ini mbah. Kowe iki Pak Timbul Wis 20 yuta. Wah, Mengko ninggal sertifikat. Iya kok dhewe kan utang kuwi. Ini lah, ini Bali lah, kanu, kuwi nggo borek nek ngono kok ora apa-apa, mung masinamatan wong iki ora usah. Ya, nadyan kaya ning neng samben ning natane para rawuh ora jamak-jamak nganti papane ora muat kaya ngene. Kula wau parkir teng mriku niku wah jas. Kene iki ya sing nonton ya penggemare Bucange iki akeh. Mobil-mobilan rek. CSG kuwi kan wis ora. Apa? SGK. Jenenge apa? PWKS. Pembengal wayang Ki Seno Nugroho. Nah, disingkat SGK. Singkatane CSGK. Cah buta huruf Bucange. ngawur. CSGK karo PWKS iki beda. Angger ana SS Seno Nugroho, goblok sing ora paham kowe kula. Ya kowe kuwi sing ora paham. Nggih, kene paham. Kandhane ngeyel. Iya, ya arep diselingi tetembangan sing. Nggih, moga-moga. Wah, ini pokoknya piye wah, pasanan rek. Wis iki sukses malam hari ini. Kandhane ya. Parkirane laris ngono wong. Lho nyegat parkir iki adoh banget kok kono wis dicegat aku. Lah iya, kowe ora mergo parkir kok. Rupane kok maling kok nek nyerak gawe di Rene sepion. iki mau ki do parling karo aku kok medul iki lho. Gimana lho, Pak Jone to? Lho, Pak Jone tak biasane nganggo kuyuk nika to. Yo do tak kandhani, Mas. Nuwun sewu Bapak Ibu, kula nek teng Jawi ngeten iki mboten tau nganggo kuyuk. Nek teng TV kula mesti nganggo kuyuk. Mergo dienggo bedake antara Jonet kalih Raffi Ahmad. Wah lambene. Ning mau ya ana sing takon aku. Sampeyan mlaku saka kadohan iki. Nika Mas Junet pun teko aku ngene. Kok ngerti Terus kan? Bapak panitia salah siji muni, "Lho, Pak Junet kok saniki pun sepuh." Lah niku Pak, kok pun brengose putih. Nika untu aku muni. Ah nek kuwi aku mau cocok. Ketua panitiane to sing takut sing takut pirsa wau. Mbok kandhani mau bar acara takon ngoten niku terus acarane kletak-kletakan kok. Oh ya ora ana bebas kok njero untu. Aku malah magek salin ning daleme ngono kuwi nggon transit. Oh. Ana Piyayi Putri. Aku agek copot kanthok arep ganti jarik to. Weruh aku. Ya Tuhan. Darane aku Tuhan. Wis saiki blok. Ya Tuhan iki tegese dhewe kaget lho weruh kowe kok medeni iki. Dadi Lah kok ngelokke aku. Ya Tuhan. Aku darani Tuhan. Aku muni ngono. Ngawur. Lah aku muni ngono dhewe, Cik. Ya aku iki nyebut ngono lho. Nyebut. Nek carane wong Jawa ki nyebut. Lah ya kok ya astagfirullah apa. Nek carane nganu astagfirullah. Ya, ngono aku paham. Aku muni ya Tuhan. Wah, aku Tuhan kok yo. Aku muni ngono. Ane sing ning mburi mau ning kok sapa cah cilik-cilik mau. Setan muni ngono kuwi. Ah, sing bener kuwi mau. Ya, ya. Ki ana sing nyuwun caping gunung Sik, diatur monggo. sik. Ya sapa sing nembang? Coba. Ya Mbak Ika wae. Mbak Ya. Ika, Mbak Ika. Ya coba iki. Enggak. Lho kok do tengoki ngopo? Ngose aku ben liwat e Aku mesake. Aku ki joget ki cacahe Pak. Wah, kandhane. Oh iya. Aku darani nyambut Ya. gawe ki tak tenani. Aku kira sembedengan iki. Wah, Ika iki jenenge. Ika iki si anak nomor 2 ya nek. Kai siji goblok. Ora, Ika iki nomor 2. Ah kok iso? Lho, Pak Rebo kae lahir dina Kamis. Oh. Ah iya nek Nah, iya rasane. Ika Dwitri Catur Panca Sat Sapta. Wah jan Jawa. Wah. Jawamu tatas tenan. Niat melu seni digulang tenan. Oh, Eka ki nomor 1. Eka siji. Nomor 2. Loro Dwi. Nomor 3. Mula Eka Bumi Dwi Sawah Catur Pangunan Sabto Pandita ngono kae. Wah, sekalian. Melu sena kudu paham ya. Enak ya. Kuwi mau piye? Tripangunan kuwi apa? Pangunan Dlingo. Emangunan. Oh, gareng. Kenapa lagi geter? Iya. Geter Ustaz. Ayo kenalan. Kenalan. Ika iki nomor 1. Nomor 1. Mana nek jenenge kewajiban orang tua pertama kali terhadap anaknya itu adalah memberikan nama yang baik. Baik.
Kuwi nek anak-anak ya sing apik. Ayo. Oh, misalnya Vera. Iki biasane laire Februari Rabu. Rabu. Ana sing tangga kuwi jenenge Sekli. Kowe apa kuwi? Senin Kliwon lair. Wah, ming Senen Kliwone dadi sekli. Ana sing Kari nang nata kono kok. nggih, ana kae anak kuwi Retno. Retno. Maret Leono. Oh, dadi Nek lekku kae tak jenenge kae Sukarlan. artinya apa? Biyen ponakanku kan bengi arep lair bungono kendaraan. Tupake becak dilah peteng nang dalan nabrak kirik. Kirik ki nek Jenenge- kirik ki nek 5 tahun wis ora kirik. Asu. Ayo mulane terus kuwi begitu mah lair ning becak itu lak jenenge Sukarlan. Artinya Asu nglekar ning dalan. oh tunggale Sarno Edi kuwi ya. Sapa? Sarno Edi. Oke lek kuwi ngawur. Lah ya Apa kuwi? sarape kena edane dadi. Iya. Dede. Teater kenduk caping-caping gunung. Juara-juarane Sing nek muni ra ya ben kono nek. Iya. Ora muni-muni tak. Yo kelangan-kelangan. Mbak Ika iki saka Gunung Kidul. Gunung Kidul rek. Iya, Pak. Gunung Kidul iki nek buah apa rek? Buah ki sirsat. Sirsat. Kono di Srikaya nek ngono gitu. Oh, Sirkaya. Sirsat ki wis dijupuk Bantul. Oh, saiki buah-buahan ki nek Es. tiap daerah nganggo es to. Kulon Progo ki sukun sing ngadungake. Weh. Sleman Salak Pondo. Salak podo. Bantul mau apa? Bantul ki sirsat. Sirsat, Sirkaya. Srikaya Gunung Kidul. Kota-kota apa? Sarkem. Asu iki dijupuk. Kowe kok nyebut gaweane mbokmu ning kono. Buah-buah. Apa kuwi kok jeneng buah-buahan ki buahe kaya ngapa tak takonake. Ya tidak ana dhewe makane aku ndak tak kandhani. Wong kowe biasane ya ngampiri aku kok ya. Alah. Bang. Wong kok senengane lelewo. Kowe ndungrono to rek. Sik kamu agak beberapa tahun terakhir iki bayar lunas ngono iki sik rek. Lambemu. Oh, ora. Teater kenduk caping gunung. Ben kono nek sing kuwi. Lah ora wiwit-wiwit kowe gambleh wae ora. Iya. Men gek nembang jengglengke. Nah, Mbak Ika wingking saking Gunung Kidul. Kecamatan itu Dik. Kecamatan Nggih. Tanjung Sari. Tanjung Sari, Nggih. Siono. Ora waton jeblak to. Beda meneh. Tanjung Sari ki kowe tuan kono cedak Baron. Wah. Siono iki mau giri. Lah syut. Yo gak diaturke wong gambleh wae cangkeme ra leren-leren. Diaturke caping gunung ya. Nggih. Aja caping liyane. Sampai gunung Inggris apa reng? Protect head. Pelindung kepala. Oh. Saiki wong njaluk tembangan ngono ki gampang ora. Ora usah nulis wis saiki wis do ngerti kok. Nganggo simbol. Oh. Pengen caping gunung, paling sing apa sing nyuwun pengen cari caping. Ser. Ser. Ngerti Oh, lagi caping. caping. Sing dijaluk caping. Selindang biru yo menguncalke. Cari selendang. Jret, selendang biru. Wah. Nek tali kotang Kali utang Muncalke stagen. sing diuncalke isine plok. Oh. Gua aja cedak-cedak Jonet. Napa? Jonet wis ra duwe bojo. Kowe tenan kok Lah bojone teng pundi niku? kuwi jagelan ki saiki do lolo. Wis ben ora duwe bojo. Jonet ra duwe bojo. Dadi moi dagang iki saiki. Jagelan lu do pawut. Mula ngalor ngidul nggo sabun colek deh. Lah kok saged Hubungane apa? Bareng pentas ki ngumbahi. Ora ngono. berarti sing sakinah wa warahmah ki ming kowe ya. Aku insyaallah tenan rabi pisan tekan pungkasaning jaman aku ya seming siji kuwi. Nah, Dagelan ki do pindho Marwata ping 3. Wis ben arep ping pira? Wis ben yo arep ping 3. Dian Rajonet arep pindho. Aku iki pokoke ming Kapa Jaya Kumarate siji sing dadi pesti ora pisah lono. Siji ki mergo dhek kilaf kok rek. Nek daerah kilaf ngono ya. siji ki mergo sing wedok lamur kok. Kandhani kok. Aku ngerti siji iki. Apa? Siji kono, siji kono, siji kono. Nah, Kowe kok senengane cuci. aku ki arep ora ndek bojo, ning rupa aku elek ning yangku papat rek. Padake. Kowe kuwi. Oh, yangku papat. Wih, dia. Elek ini iki. Oh, Papat ning yo elek kabeh kae. ditinting Mas Geter. Oh iya. Ning ra papat jan. Lah papat sing penting. Ayo. Gur-gur elek ki ra ning relatif.
Sing siji digelok, sing siji semper. Sing siji Tadi nek ngejak lunga kabeh ngrekoso gawake krondo. sing siji bereng uteke aja. Ana sing sisi mripate dadak diganti. Nano neno, mangga Mbak Ika. Saben bengi nyawang Wah, nek lek kondo Mas Ngarso kebanteren ngene iki. Nah, kudune piye? Kon ganti siter wae. Ayo Nek ganti apa jenglek kok. Ya ora penak to ya. Kok kabeh niku mung angon rasa kok. Oh. Padahal wah nek anu wah ya mbok siter wae sing piyai sepuh ya iso ngrungokke, sing nom-nom ya oh laras tenan ya gending iki ngono. Juleng iki yo awet kabeh to gamelane ya awet. Lho to siter Mas nek gugu kula lho iku nek ora gugu. Lah ora aku kok nggugu kowe sing bayari aku kowe apa piye? Kula niku mek Kaya penata gending wae aja pakur sih bulenge kok njur ming siter. rumahsamu geter ki biyen kan jare sapa? Mboten aneh. Geter ki biyen mati-mati kaya pelajaran yo nurun aku. Wah, nek ngono bijine dadi apik rek. Dadi elek nurun cah goblok kok. Nurun cah goblok. Yen memacang ya si tertok ya ora apa-apa. Ya Siter tok siki. yen memajang mung karo janur kuning kok ming saka kene suarane kok ming maceng. Kaya wong anyang-anyangan dadi Ya ora pas. Pripun, Jenglek iki Mas aku Gare? dengan. malah laras ngono kuwi kan. Penak. Sumpenak. Wong tuwa ki ngopo to banter-banter malah rekoso ya to. Alung ngono ning Nek sing mau kaya anyang-anyang, nek sing jelek mau kaya wong tedun. jijik omongan. Oh semonten-semonten iku sae Dek Seno. Oh iya. Dek. Dek. Lho, nggon umur-umuran tuaku. Oh tuwa Mas Gareng. Lah yo Oke, oke, oke. nek nggon praenan jan nom aku. Ya. Oh biyen sejarah ya pancen ya tuwa kene. Aku rung iso mayang iki dhek isih becak. Oh, dari tukang becak. Tukang becak, cengele Jonate yang tak pancal. Lah kok pancal-pancalan? Aku arep pancal kono ora wani. Kembang Wah, aku ada ora manut aku. Manut gareng. Wah, Cino. Oke, iki salah Tadang, jeleng, tadang sing keduane lagi tadang tuh jeleng nganggo iki. Wah, bendera ngetutke, piye to do micek ngono. Wes, payah iki. Esuk bengi ganti piyagane aku. Wis. Nganggo anu. Gamelan kayangan juling Solo. Yo. Gunung. Iki gunane apa bayar dagelan-dagelan kon joget iki? Dagelan iki kon dagel ora kon joget ya. Lho ayo menghibur ya. Ora ngono ya. Ah, ora ngono ya kok nyanyi, dalan kon mayang ya nek. Nah iya. Oh, dagelan kok joget iki penari. Ora ngono. Wajibane dhewe. Saiki rasaku. Wis saiki rasaku ki cerewet gelem ora. Kowe paham ora to?
Yo, ming sithik kok Mas, ming. Tambah selawe rek. Tak dendang ming kuwi tok. Yo. Kosek. Jai. Dereng. Kok singkir rasa kesusu. Jaiponge yo. Ngomong banget. Saka jaipong wae yo. Wis kene kaya banci Kridasana. Dhek sing karo banci nek aku banci kalasan, Mas. Ayo padha wae. Weh, jone iki kaya lanang iki nek nguyuh ndodok nih. Aku cah iki lanang ora to. Mula anggere nang toilet to ngaimu kaya boleh mengko nguyuh kowe boleh nguyuh ndodok. Ayo sopan kok nek wong Jawa ki. Ya ora umume Nek aku ra cetha ndodok sikilku tak tekok kabeh lah. Aku ki mung sisih ngene iki tok ya. Anjak aku turunan asu. Panas ya. Panas udan. Ya. Ben anu saiki parikan, pirang-pirang kira nggo parikan ndak do lali. Ya. Yo, Mbak, saka Mbak Tiwi mrono ndongake kagem warga Samben. Pedukuhan Samben. Yo. Tuku amben. Lah kene iso meneh. Kandhani ben kok ya. Dina Senin. Gini, Senin kok lemuni Senin ki untune nganti gathuk mek e. Dina sedhuk ngono. Oh, Yo, Mbak Ayo. Tiwi. Tuku permen. oh, ombo ambene. Permen ning ciut. Nek ra amben ra iso dimut. Oh, ngomot liyane. Yo, terus Asem rasane. asem rasane. Mugi warga sampean Heeh. lancar rezekine. Amin, apik. Yo. Yo jajare Mbak Endah. Gelar kloso Ora nombene. ning dhuwur amben. Wah, sidak. Ambenku sidak kanggo. Terus Mugi tansah bagya mulya kagem warga sampean. amin. Yo jajare Mbak Orisa. Tuku omben-omben. Wah, iki dadi larangane negara kok tuku omben-omben. Ning yo omben-omben ki ora kok sing elek tok kok. Tuku tuku aku yo omben-omben, tuku apa-apa ki yo omben-omben. Ora kudu sing negatif. Nah iya. Yo, ben ayo ngombe bareng. Nang Indomaret. Wah, iklan Iklan iki tok iki sponsori. Mesti dikeki. Ganti. Sesuk meneh nek parikan ki aja nyebut merek. Iklan. Iklan ku Aja jenenge. Indomaret kok. Saya Kayak ditambahi kowe. Boten. Oh, mboten. ya wis ora apa-apa, sesuk di anu ora diomongke Indomaret. Aku disiarke wong Indomaret kondang daerah bayar seneng banget. Ganti Alfamaret. Wah, Aku ya padha wae. kuwi ya Allah, Jan. Ya, artine Mugi sedaya warga sampean saya rumaken. Oh, apik. jejere Tuku buta. Ya ora. Ora ana. Ene jenenge ndi kok? Wis arep lek gawe. Gareng. gareng apa? Oh, kok gawe. Boten iki lho nyauri le temu buta wae kok. Wah, kartuku dhewe kok. Kowe diangkoe iki tuku buta iki berarti nek karo kowe dianggep buta. Kletak wae, Din. Kletak ngono. Ini tak kotak ini. Modar ora. Katok kletak kowe glundung kowe aku gepi kae. Kecemplung kalen. Aduh larane. Mugi warga sampean rukun wargane. Terus ayo. Aja kesuwen. Ora. Wah. Biasanya do seneng suwi. Ayo, selak menit ya. Oh, menit itu kan. Aku nek bacot ngene iso Oh. bucrut. Lho jare wis ora ngene reng wis saiki. Wis alhamdulillah. Biyen ngene, saiki wis ngene. Wis salat 5 waktu ya. Reng? Oh, nganggo galon. Lah suluwe ukah. Padha karo ramari. Ah. Ya. Ayo guys, selak dapuk iki.
ndak dirubung semut. Oh, terus? Semutin. Rada deg-degan. Kesuwen kok dirubung sepote karo. Teh manis, nek kesuwen ndak dirubung semut. Oh. Bojone lara gula. Iki kowe sing ora gula. Lah kanthi dirusuk sepet ki nek lara gula ramu. Tegese Sedaya warga samben tansah cancut gumrego. ya, nyatane iso mbangun IPAL, iso mbangun jalan Lampung. Ya, terus Mbak Neti. Sandalku selen mergo kesusu. Ah salah nganggo sandal kok ning susu. Wah, Lah kae lho sik muni iki. Kesusu. Saya Bapak Ibu nggih. Iku contone sesuk sing jenenge dagelan munggah swarga ning cangkeme nyemplung neraka. Lah sing muni kono sing Kesusu kok njur nggone lagi sandal nggon kono. Lah sing muni kono aku. Tekan yo ganjel. Oh sing seneni aku. Terus artine? Mugi dusun samben Hmm. tansah maju. Amin. Ya, Mbak Ayu. Ede. Sirahku migren. Wah, penyakit sing ngomongke. Wah. Samben kok keren migran. Ora apa-apa ya. Terus? Entek obate Oh, kagem warga samben samben somben. gitu. Kagem warga samben Hmm. kabul dongane. Ya, yang terakhir iki, Reng. Nggih, wah iki bebul. Iki tuwa-tuwa nggani para anggono. Kanjeng Ibu Prastiwi Sarpo Keno. Buta. Kuwi rayi dalem padake. Dalem Lho ngaleng kok diraja. Ah iya ning buta. Oh, ane rak terah ratu. Buta kan terah ratu. Ning bawen banget iki. tuku rokok. Weh. Desa samben nanggap dagelan pekok. Tarora. Pokoke Aku yang marahi. Dongake Bu Prastiwi ini husnul khotimah. Sing marahi wong apik-apik kok dianggap sarpa kenaka kuwi lho. Syukur kok ya. Prastiwi kok tok waras. Tujune aku didagelan. Kira apa kowe iki? Penyiar radio. Wah. Gaji presenter aku iki. Dagelan iki kan rupa-rupa kaya kowe kuwi. Penyiar padake. Oh, penyiar SBM ya. SGM ya. MBS. Wah, ya sok nyonder kuwi ya. Aku penyiar kok ora katut. Panas udan. Ayo baik. Panas udan aling-aling caping gunung. Ledo ngrungokke wis tenanan yen bulma tiba dagelan. Iya. Ming sak tuku rokoke iso Ora roh. mekokke dagelan. Kuwi ora tegese tesih jalma menungso sing ngono iki. Pitik wae aku liwat padha muni pekok. Kae petok ya ora pekok. Nek jalma menungso. Ayo nek kowe liwat kok pekok. Oh niku liwat teng kandang apa? Kalkun iki dong nek garing kok kalkune. Niku kocelok. Oh ya ora. Antra-antra. Ya, Mbak Ika. Nadyan wadon sarta lanang Inomane
minumane banyu bening. Ya, sip, mangga. Dek jaman Suwung. Jane iki mau nek reyokan ngene iki mau pas. Ya, sing joget sing wedok. Lah, terus kowe pentule kuwi tembeme. Wah, apik. Pas ora gelem ngantuk. Trang dung tak tak. Hae, huk ya. Hae, huk ya. Ta. Sesuk nek mataku waras tak. Kapan le waras ora ganti-ganti ngono kok. Ngono ya, Kang? Mas. Dice 100 tak titip keseno. Sing ngene udu kowe kok. Ku senengane gawe fitnah. Ora dijikuk-jikuke. Aku titip karo tengah mau Mas. Karo tengah ora. Fitnah kowe tetep 100. Iki lelagon caping gunung. Oh iya. Piyayi mbiyen ki nek ngangge gending-gending iso awet
nganti tekan saiki ora ana sing lali Mergane apa mboke? Prihatine gedhe piye mbiyen ki ora mung nganggo rasa ning ya prihatin direwangi poso yang nganggit gending kuwi lho. Ya. Ngapa no? Sing mayang ki aku. Oh iya iya. Kok dadak muni nyuwarake cangik barang iki nyenye ya, Nggih. Iya. Kalau yang dienteng-entengi sithik-sithik. Emah kok ya. Iya. Wis jase dhewe-dhewe kok yo. Tak lakonane aja kuwatir pokoke. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ya, genti Mbak Tatin sing mudhun ya. Iya. Sing Mbak Tatin. Kowe sing tak unekke buta mau. Ah, wong wis Iki tak urusi lho rek kowe mau nek buta ki lho rek. Durus iki. Ayo durus. Wis kebangetan pun kene. jumangkah. Dicandra rek. Anggenipun jumangkah. Sitinipun jemblong sak sumur jerone tok delang. Mulek kok. Nek wani ngadeg Ora iso. Ora gareng ki ora iso ngadeg gulane 600. ya nek wani alon-alonnya tak unggahke. Wis. Griak-griak ya. Aku wis semene. Ayo berdiri, Mas. Aku ngedoi Bapak Nawa-nawa Wiwara. Wis ora kegut kadonyan wis ora. Mengkari mahap-mahas muhung ing sepi. Ya, iki mengaruk nyanyi kok nyanyi. Oh iya. Ora ngolian. Alon-alon. Densik. Ya Allah kita. Ngopo ya? Iki wedaan apa mau? Aku slulup nang mburi. Ora. Kok cengengesan to iki? Nek wedaan mbok tak odakke mau ben rata ngono lho. Barang matane semper kok. Aku ki maune ya rata. Ning wis pas kok lambine barang wis pas. Kaya wis sak pasang ngono lho. Lah iya. Kali sinten? Ya upama kowe dipek gareng piye, Dit? Piye? Aku iki apa-apa duwe wis. Sing ra duwe Ora duwe ngisin. Engko nek butuh apa-apa tak colongke aku wis piye. Kula mau nek karo Mas Gareng. Kowe kok Harus harus apa? Ini ana Pak Kapolsek bareng lho rek. Lah aku mek kondo kok. Weh, Pak Kapolsek iki tindakan nek durung dilakoni urung iso dicekel. Kudu ana fakta hukum. Wah, ora paham kowe. Kowe rasah balise engko karo Pak Kapolsek mau wis dianu. Mas Gareng mangke ampun kondur wingi. Adi paring Arep entuk anu dorpes. apa ya? Heeh. 1 unit borgol. Ah, Karo voucher nginep gratis ning Polsek Sedayu 3 dina. ana ya ora wis. Ya res apa? Matamu. Borgol cita-cita. Your head. Oh, Pak Polisi kene iki ora kaya Pak Polisi lah humanis. Wah, tenane lho, pendekatannya dengan kebudayaan. Kebudayaan, wah aku liwat ora nggawa helm ora didek ngono wae. Pak, selamat siang, surat-suratnya. Surat goleki aku muni ngono. Cah nek surat ki tegese STNK sing kuwi Takon surat, aku bonjake surat ya, Pak. Oh. Terus di anu ora rek ditilang ora rek. Ra, oh iya. Nang kene iki Pendekatannya pokoke humanis. Oh. Pak, mari Pak ke posko siap. Urung kenal wis catet jenengku. Nek ra nama aku kan. Suratnya ditinggal sini. Si Madan ndak STNK ndak ada. Enggak bawa ya, Pak. Wah, enggak apa-apa. Terus aku ki malah dikon nginep sama kita kanene. Bener ra? Nginep nanti. Ya kan polsek kuwi. Lho nek ra saking sayange dijogo sewengi iki padahal. Ning atase aku kok dijogo polisi lho. Iki nek ra dijogo kowe melekas soalnya. Mulane dijogo wonten. Lah ya nek Pak Timbul ngono Pak Budinare anggota DPR lumrah dijogo polisi. Ning atase gareng. Ku jan sewengi dek aku dijogo. Oh, mulane kupinge metu banyune mae ya. Saking pintere. Mosok. Kene paham. Weh, kowe nek kowe dadi bojone iki apik lho, Net. Piye? Kaya lombok temumpang tahu. Kok iso? Sapa lombok endi? Selana meng nglincrit kae yo. Tahune gede. Lah sing mangan sapa? Lah sing aku kan dikletak Jonet kae. Jian dia tahu Kediri. Lah le Mas Janet. Iki nek mobil ya ibaratnya BMW kok. Apa BMW, Mas? Bodi melebihi wajah. Iki tipe cewek SDSB. Apa? Sepur sepak setum sedeng. Sepur sepak. Sepak ya. Aku iki jebono sing lecek ora mripate tok. Wong cewek kok. Wah iya. SDSB ku kudu kuwi.
Napa? Semok depan, semok belakang. Loh. Kuwi sing pas kuwi mau. Apa ya sepur sesak septum. Apa ndak ki apa sepur bolongane ki ngopo? Ora tekan nggon kuwi kok istilahane. Loh, nek sepur nek ora ana bolongane ya piye? Ya ben brobos sepure kok. Nek ora bolong ya ora iso brobos. Ya ben dipikir sepure kok kowe maru pikir sepur. Lah aku pandake sepur Kok karo mangsaku gatekan banget. Karo sepure kok tok penggalih kanthi lebeting manahmu to ya. Iya. Nek kepengin langsing dhek kaya bojone Gareng kuwi. Lah, Dhek Bapak. mbiyen browsing ning Google. Nggih. Ku pokoke pengen kepengin langsing ki sedina mlaku 5 kilo tekan 6 kilo. Ngene Gareng kuwi ya Reng ya. Wah, sedina mlaku 5 kilo 6 kilo. Nanti saiki wis 3 sasi durung mulih ya Reng ya. Empuh tekan ngendi ya minggat kok ketok ya. ora langsung. Wah, kuwi ngandani dhek iki men tiru-tiru Kok njur minggat, jare 6 kilo sedina. 6 kilo ki mangkat sekilo bali 3 kilo, mangkat 3 kilo ora. Ah, bojomu kan disambung. Kan disambung-sambung kok yo dadi. Wis tekan Papua nih gini kono paling. Saiki sado banget ya. Ora dipangan macan pisan. Iya. Nek aku ora isih kagungan garwa kowe ora. Apa nggih? Nek ra nggawa sabun soleh. Ya, Tin iki eneng pamundutan. Monggo. Sing nyekar kudu kowe. Sing ndi mau layange mau. Wah, akeh banget layang. Hai, Iki apa? 100 mau iki. Iya. Atus. Wes sing 100 dibalekke ora. Kowe diwacake sing ora ono dite. Sumpah sing ora bisa ditinggal. ora usah percaya cangkem dagelan. Mau ora omong dhewe to, awake mlebu surga cangkeme ning neraka. Mergane sok ngapusi gilo ora ono tenan. Lah ayo kok sing diduduke pas tatin, sing ono dite kok ora diduduke. Iki ana urung tak tetelke mau nyok. Wah, jan. Ra mau liyane ono. Sing siji diklaim, sing siji dilakban, ngerti aku. Wah, apa kowe rek mana? Oh, kelakuane Seno ki bener ah. Ya. So, Kadung tresna. kadang tresnan. Mboten enten sare. Bintang tamu ning isin-isin ki dalange ya kowe lho rek. Sing iki ra ono sing iki. Nane. Ora ono. Tak tanjihke lho. Ana nyok tisu nggo ngelap. Bareng Wis ora ngiler lagi. Nggih, kadang Kadung apa? Kadung tresno. Kadung. Kadung tresnan, Nduk. Ngerti ra tembangane? Rek. Ya kadung tresno. Lah sing piye? Piye lho? piye? Kadung tresno aku nek ra sriune ngrapal. Wah. wah, kowe hafal apa sih ning saiki? Wah, Saiki sriune piye? jajal sriune yo. Ayo. Engko sik kuwi sing sinebut pahlawan putri Wah, suarane. Prabu Rama Pancawati. Kok ono mana, Bang? Oh, kuwi bawane sriune. Sriune ki ya ora ngono. Kowe ora percaya lo aku kowe iki tukang anggit gending kok. Lah piye mau? Sinebut pahlawan putri. Terus Prabu Rama Pancawati. ben nggih wae, terus. Terus Ya kongbo. Lah sing kobong Bokonge sapa? Ayo pokoknya kobong. Nglingguhi kompor. Semper ya. Sabar wis to nek karo aku sabar. Ya paling ning Semper. prau. Oh, Ning prau layar kok arep gaya. Yo. Nggih. Kagem bawa, Pak. Heeh. bawa lho 250 ora. Lah Apa? iki ra ono. Ya apa kae. Sor bantal sing dilingguhi Seno. Wong anggere to layang. Ning asor bantal isine ming angin. Angin dari perut. Aku ora tau ndelikke kok Reng. Nggih, alhamdulillah nek suci njaba jero kena nggo patuladan. Sitore. Lah ya saiki nok kowe entuk. Sak linggo ndak kleru neh. Waduh, malah ndokku kelungguhan lho. Aku iki nganggo jare ra rangkepan ngono kuwi. Oh tak kandhani reng rangkepan. Jare teles kabeh. Wong ndok lek nyawani bojoku kok. Endi to? Wong ngene. Tak ndelok. Wes kebacut pecah. Pecah ya dadi ndok datar. Wes engko tak diduwe. Ning iki mau ora guyon lho, tenan lho iki mau. Nah, asli. Wong le tak omong kandhani kok mau le omong wis bar linggo kok blek. Aduh, ndokku. Mulane demes ki kaya aku.
Bu arep linggo tak semprit kesek. Boten. Ah senengane Mulane sesuk meneh aja nggawa ndok. Wong katut kok ya. Nek godhoke iki wis muni sore bojoku iki. Di model sekrupan iki lho, Rek. Wong ki ndak go sangkut Ora. pikirane do jeles. senengane anggar menfitnah dalang ki ya ngono kuwi kualat. Mlinder. Mules. Malah seneng banget. Sing ra ndok malah seneng banget. Sing ndok kowe meneng wae. Iku soalnya bayangin ndoknya le pecah niku. Ya. Tin, Nggih, Pak. ayo. Sakniki. Ayo. Rasa bayangin ndoke gawe. Elik ngedek. Asli kuwi. Rina wangi dadi Ndok. Ora tak cempolo cengele. aku dadi ra konsen lho kok mikirke ndok terus. Hei, lek linggo ngawur meneh. Ambengi kentang saiki ndok. Ya. Rina wangi dadi Ndok. Kowe iki yo malah melu-melu. ati tanpa dar tanpa netra kayung yon marang slirane. Yo, Mas Gareng. Iki tembang iki tembang cah wedok sing keperanan karo cah lanang. Nah, kowe ngetoprak ape balu nok sapa? Gareng kuwi. Wah, tenan tau didadekke watu. Tadi Toprakane sinten? Iki Janang Sutawijaya wah. pas dadi jaran. Jaran nok cilik. Ana jaran gendengan karo jaran sing diku. Tansah gumawang. Ning rupane jelek. Gue masih kebayang ndoke soalnya. Sing salah dek aku sing Anu Dok, ora wani. Tansah gumawanging netra. diajeng ngono. Diajeng anggreni ya. Wah, edan. Pripun Ayo. kan, Mas? Lah mlamun joning netraku mung katon pasuryanku. Bapak Widayat ini. Netra. Yen to wujud barang ngono kaya Oh, waluh iki. Walau orang ngono, walau kireng. walau ki ora tau meroli ketoprak. Kowe ngapa? Goblok iki. Ngono kan. Nek Pak Wahono kireng Pak Wahono. Wujudipun namung sesupe ya. Nanging semanten monggo. Kula aturi nampi. Minangka tandha mata kula. Bu Marsida. Wedok Ibu Marsida iki. Ayo nyoba. Cangkemku lanang. Ayo coba. Aku wis sing iso nek nguyuh ndodok. Aku ndodoke wedi tak ndok Jenengan ki kon gandrung kok malah oh, iya. dodohi piye lho? Wedi karo bojone mesti. Bojoku ora melu wis tak obat tidur. Ning kuwi ketoke anu bojone pinter golek duit ya. Bojoku sak ploke srawung lho, waranggono pinter golek dejan. Neng itu usaha apa rek? Ora, aku lagi ndelik nang ndi ketemu ya iki. Golek duit ya bojone kaya. Yen to Siadi Wah. prasetya marang pun kakang. Pun kakang bakal ngimbangi katresnanmu ya. Waduh, jan apik. Ewa segitu. Ewa semono. Segitu. Lah ketoprak Indonesia. Jawa Timur, ketoprak Jawa Timur ya. Jawa Timur ki piye tak jane? Jawa Timur. Kamu itu bahasane Jawa Timur. Nanging yo kene yo pangucap ora jumbuh karo rasamu ya iki. Ya Pak Agil lho sane.
Agil ugal-agil gulung betul kok. Terus Sliramu sajake nyimpen samudana najan obahing lathimu kandha nanging soroting netramu ngandhak yen diajeng tresna marang pun Kakang Yai. Rak ngono to ya. apik. Coba kenanu Madura, toprak Madura. Loh, sampeyan ndak dodol sate, Dik. Loh, pancen gamput awake menon. Banyumas. Gandrunge cara kono iki sok ngono kuwi kasar ning Banyumas. Banyumas iki. Apa? Walah, rika kepriben malah ngebati renyong dhewe kan ya ora apa-apa. Apa? Nyong rasa sungkan-sungkan ya dolan-dolan baya. Nang Yojo. Ya kok tak jajakno tak iki ya tak ajak nang monumen Jogja balik maning lah kaya kowe. Ora ono monumen balik maning iki ngendi? Monumen Jogja kembali kuwi cara. Carane ya monumen Jogja balik maning wong negara ulama watata sama wacara. Ya karepe padane kan Nek Jogja kembali ning kono dadi ya monumen Jogja balik maning kaya kowe. Oh. Dijajake ora sedulurmu ning Jogja. Ya kaya nyong ngombe ya dijajaknya omben-omben kebun bijik. Kebun biji ki apa? Ya keratindeng kaya kowe carane ngene. Gambare ki kebun bijik. Lah nek kene ora paham Ora. Kowe kok iso Banyumas kan? Janjane nek Banyumas ki anune piye to? Apa kuwi jenenge rumuse karo Jawa Tengah? Nek kono A ning kene O. Oh, Sunda Banyumas ki A kabeh. Ning Jogja. Ya ya Sundaka. Oh, dadi nek kono nangka ning. Ya nongko kaya kowe lah. Nek kono sega ning. Ya sego. Nek kono kuntal misalnya. Ya mencelat. Banyumas kok ora konsisten to kowe? Ya yang penting lo pindah nggon. Lho lah ya mau nek kono A ning kene. Ya Nek kono nangka ning. Ya nongko. Nek kono sega ning kene. Ya sego. Nek kono kuntal lagi. Mencelat ya. Wong pindah nggon saka kene nang kanan ya mencelat padha wae kuntal. Nek Jawa Timur mau piye? Kuntal. Nek Jawa Timur mau piye? Ah le malik cangkem angel lek Jawa Timur. Kowe nek ngulon-ngulon aku le malik kengetan angel. Aku lagi utumon iki ya ana cangkem dagelan kok antar provinsi. Aku cangkem akap kok. Kuwi besak. Terus Din, ya. Jero ati kadung Ya jeneng ngatur kebacut. tresna tan liya hamung sliramu Mas Gareng Apa Dik? Mau satri iki mau Lho iki sih mau pangeran ning njur saiki. Ayo mulai di kandhane ya kene iso ora. Pangeran kok jeneng apa, Dik? Ya tok men Tatin ki Jonggrang. Ah. Terus kowe Bandung. Bandung ki nang ndi nggo kirik to, kirike Jonet. Wah. Mau entek apa-apa kirike merongos sih. Ya ora nek kira-kira Mas. Ora ana kirik kok mrongos. Masa kirik untune dikawati. Lah mulane kuwi mbok liyane goleke kirik liyane. Wis kirik isih mrongos. Kok mau liyane sik rada. Mosok jalan Pun nek kira ora sadean dalem. Lem nyusuli angel. ayo nek dalane bagus ki ya kirik sing rada apik ngono ora. Oh iya. Kirik celuprak ngono kan ora. Ora matching. Lah kowe nek pangeran sapa itu? Nek pangeran sapa kowe? Ayo dhewe ngono pengairan. Kowe Grang. Aja ngiwi-wiwi rasaku Yai. Nek ngono gelepe 1000 kowe sing dadi reca Grang. Gak milih. Ora apa sih? Ngurusi dapat Lakone apa mau? Oh, ya Iya. jare kurang siji to candine kuwi. Kan urung diceritake piye. Wah, takono sing Nugroho. Paham ceritane. Urung-urung. Lah ya si Tatine muni, nek kowe tresno karo aku, Badung, aku gawekno candhi cacah 1000 kanthi wektu sewengi. Ah terus ku Bandung topo, terus iki njaluk bantuan demit. Kowe demite kowe sik sementara kowe. Ya. Saiki nek golek kok bantuan kok demit mah angel. Alung njaluk bantuan Pak Timbul mah gelis. Apik ya sing tak njaluk angel. Lah bangane demit iki masuk rekoso. Ayo kowe nembung karo kuwi. Grang kanggo Apa? alah kok mingkem sik to aku gawe ukara ya kowe wis urupamu wis pendirang ngono aku pleret ngono. Lah kan jeneng
Jonggrang ora seneng. Oh Ya iya. anu tegese iki nganggo alasan lira seneng jur nganggo alasan. Oh, iya. Apa Bandung? Karepmu apa Bandung? Ah kagak apa-apa. Lu aja yang nafsu sama gue. Ah kagak lo. Iki Kagak apa? Kagak gendera. Kagak. yo. Wah. Ah lu ngambek gitu. Aduh. Gede amat pantatnya lu. Ah. Lambene. Wis teruske bubar Bandunge. Lah dadi. Aku kuwi wong kudune Rol Putri ku ya sik demes kae kok golek-golek Sarpa Pranapa. Satemah loro asmara. Ya. Lamat bos katon. Mangga langgam iki nak. Ya. Lamat wis katon tejane. Anoneno Pacaane sarasri matur sembah nuwun. sampun. Wis. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Salaman. Salaman saya. Salaman nggih. Ya, hati-hati ya, Nak. Nggih. Sesuk cilik Pak Mude. Jangan lupa Pak Cilik kae lho. Kok darat kasrak entuk setoran saka Parang Tritis Pak Cilik kae. Adake apa? Ya. Tuh bajute iki panyunan lagu Banyumasan iki. Oh iya. Ning iki tak ijoli ya, Nak. Ya, ijoli apa? Iki saiki mulai Banyumasan. Coba di anu apa jenenge iki di MC ni cara Banyumas. Ya. Sing nyekar Mbak Ayu. Ya. Dibawani kaya apa-apa? Raden Arya Werkudara. Ngono kae. Ya bature nyong lanang wadon ya nang kene ana penyanyi sing bola ayu banget kayak kowe lah ya. Ya wajahe ayu ya bathuke ya Mbak. Ambak iki apa? Ya Ambak. ya ombo. Ya ombo ki ya carane nggone nyong ya Mbak. Kaya cangkeme kali ya Mbak.
Wong ora jiet ki ya ambat. Cengengesel lah ya Rika, wong golek pangan ki aja digeguyu lah, ki nggo nguripi anak bojo. Ki jenenge Ayu. Omahe saka Wiragunan. Ngawur. Wiragunan Bambang Tripura. Oh, pindah ki wis metu saka Wiragunan. Ya saiki pindah ning Bambang Lipura. Kuwi mbokmu sing bar metu iki. Iya, ki wis pindah ning Bambang Lipura. Asline saka Kulon Praga. Ya saka Kulon Praga, ya pakanane ya geblek. Ya wis ora apa-apa sing penting ya karyane ya apik ya Ayu ya. Ya muni Rika dibayar ora muni wah. Ya untune Rika ya gingsul ya 16. Pada Junet ya delet kan ora tok adang-adang ya bablas. Aku ben arep tak bekel jane nggonku ki ben. Nek ora ana dokter sing sanggup, Mas nek jenengan nek dibekel nek teng dokter mboten iso. Mergane Kudu teng toko bersih. Ya Rika ya rasa di nganggo piye tuh digraji bae lah gelis. oh ya utuh kok digraji. Ya kesuwen lah dibentrak mundur mboko sithik. Ya digraji lah langsung tewal sandase. Iki jenenge diamputasi ngawur. Ayo Mbak Ayu kon maju Mas Gareng. Mbak Ayu. Mbak Ayu lah mangga ya Rika digawe nyinden karo di Sona Nugraha. Sonaki ngawur. Sonaki. Ya wong carane Banyumas ya beda negara Lamawatan. Ya ya ning ora sona. Sonaki. Oh, nyong baru ngerti senak ya asu. Malah tercedhake. Aku kuwi salon-alon. Lho lah nyong iki ora paham kaya kula. Wong basane kadang-kadang lah beda-beda, nyong ora paham. Wis ben ora apa-apa Mas Junet. Terakhir kali aku main karo Waluh ki ngunekke aku asu ngono kuwi. Oh lah. Irenges. Untung aku ki penyiar ya kaya kowe ya nyong di dagelan. Wong nek dagelan ki Waluh ki ya ben penyiar suara istana ya. aku pindah suara donya. Ya Rika diaturi nyinden cara Banyumas. Kayak carane nggone nyong ya kowe lah. Ya Pak. Iya, ya nyanyinya Sunda ya apik, Banyumas ya apik, ya jeneng apik profesional kaya kowe. Kowe sudah ya sapa? Sunda ya nyong lair nang sepur ya apa isa. Kok hubungane sudah lho nang sepi apa? Hubungane apa lair nang sepur? Ya, kula nyong ya metu ndase tok ya nang Sunda. Oh. Awake nang Banyumas. Ora. Ya brojo rampung nang Yujak ya wis wutuh pulang Jabang Banci. Basi. Ya carane Banyumas Banci. Ora. Sawur kuna yo. Nang Sunda pire? Sunda. Kumaha Padang? Damang. Ya Rika Raja Arya Werkudara ya. Iya. Wes ki ditintingnya ke geter. Ya asline geter ki nek alon, gede ya lindu. Geter ki goyangi sithik. Ya gede ya lindu. Ini gempal bumi. Iya. Ya yo. Ini ora wedok ya apik. Engko gagak sing nguyu ndodok kowe. Ora ya ngono tak kawati lho. Iya. Kendak pecah nih rali. Mbok yo tuku sempak kan. Wong tanggapane rono rene kok. Wong didi kok ngakukan rong gantung. Ora betah ya. Ora betah ya. Gareng niku duwe loro. Ora tau dikumbah jane anggere rebo kemise ming diwalik. Anak yo gatelen. Raden Arya Werkudara nyata lamun Satria satria Jodipati. Jodipati Neno. Raka saged gagus
godrek wong godhek wong simbat jajah yen ngandika gereng pindah kuntur nyata lamun prawira setama dasar satria prawira rama rama ayo siap gironge ya eling kula eling Ya, Waranggono ya girong. tunungane satu seket
Gayeng to, tembang kok kaya wong ngunggahke empyak. Yo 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 yo. Ya, kaya bareng-bareng. Ya apik ki mau jenengane tembang Banyumasan. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Ayo saiki Mas Gareng arep nembang apa? Ya ta, bareng takon nembang terus rawani nganggo mic bengok. Dagelan. Ora wong dagelan wis tugase dede kok ya, Rejo. Ya. Aku terima laden. Ayo anu Jonet. Kuwi nembang-nembang setia-setia tuhu. Aku iki sane prau layar kok kowe. Rumangsamu aku iki njarek seno wis ora wis dina rong dina lak gelek ngono wis. Kowe prau layar ya? Langgam dadi ati. Wah, tenang. Ya. Rasa langgam dadi ati. Napa? Ya. Sak rong lagu wae ning kae foto lagune sujud kae sing. Ya, seneng aku. Kowe suwe ra ngetok sujud tak lara do ati to. Ora apa-apa. Mulane men do kelingan karo sujud. Ayo. Ayo jemene. Yo, tang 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 tang. Nuruti ki Sena Nugroho. Ayo seneng kok aku nek ra tok hibur ngono iki. Tang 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 du. Tang du tang du tang du tang du. Nah. Kok ndang derek? Ruwono. Oh ya. Mata indah bola pingpong. Ngono kae yo. Hadirin sekalian. Ini menyenangkan pengrawit nek. Hadirin sekalian, kalau yang lainnya melihat saya sebagai pengamen, saya sebenarnya adalah petugas PPNT. Wah, apa itu? Yaitu penarik pajak rumah tangga. Saya akan membawakan lagu-lagu jenaka. Yang pertama adalah Mata Indah Bola Pingpong. Selamat mendengarkan. Ya kendang. Mata Indah Bola Pingpong. Ana gadis putele potong. Arep mulai numpak andong. Tekan omah ketiban nodong. Sepatu dari kulit tengu. Aku pun tak suka. Dadek mangani pari. Bocah cendek baduke keri. Orang hidup setahun. Dek Yanti ditop tawon. Dicangkrek mangani roti. Aku dilirik karo Mbak Yanti. Neng, ayo neng, sirah gundul kok dijeneng. Neng, ayo neng, sirah gundul kok dijeneng. Kawin kampung rano rakate, atine bingung rano duwite. Akhire, ngecol kiri. Satu. Ayo. Satu. Ayo. Kudu ayo. Satu ditambah satu. Iya, tambah 100. Iya. Nah, iki lho isih tememplek nang kene iki lho. Iki. Sing diklep mau. Iya, jarang. Ora apa-apa tambah 1 sih telakmu jebol gitu. Iya. Ayo. Lagu selanjutnya adalah 1 ditambah 1. 1 ditambah 1 sama dengan 2. 2 ditambah 2 sama dengan 4. 4 ditambah 4 sama dengan 8. 8 sama 8 namanya salep 88. Berikutnya saya akan menyanyikan lagu-lagu disco. Musik. Ayo. Ayo musik. Ayo lu kendang. Musik. Ayo musik. Musik. Ayo musik. Ada sekolah ndi? Kita gembus. Wes no seno. Oh saiki kok ana dadal gembus. Ngawur. Tak kira nek basa Inggris tenan yo. Ketok gembus. Wong aku yo mengira-ke panjenengane Mas Jud. Mas Sujud heeh. Iya. Udah tilik lho. Iya nek kae seniman luar biasa tenan kae. Iya. Iki ndongake kowe barang kuwi rek. Heeh. Gawene bahane tok kowe. Saurarane nek bahane tok nggo kuwi nek piye ngene iki sing separo tok kake Pak Sujud. Aku nek ra didhawuhi Sena Nugroho alang nyanyi iki. Oh sing wajib nyangoni kula mengki lantaran kula geke Pak Sujud.
Lah ya sampe kuwi ngono. Nduk bendaramu dadi sibuk lho kaya wis Kenjing pita kumoro